Sigari sanggo meyang samyang asta wujuding pusakaran pejot kaya sanggo bono nimbali cengkaring para putra. Waroko Bayangkara original. Saking sasono pangarya sat otapik sate ingkang sami arita turangga katingal wampah saya manah atri dareng para tara cempara sinandra kadya lintang priwa sekti Indonesia Laskar Gedang Emas Tegal Garwa Tegal Dara Chandra Nipur Kata Kuta Ingat Sambi Arita Turoko Rasuk Busono Kampara Suritan Pelopor saranan sewu siji kreasi penake Mbah Imam sauto Mbah Imam tak tambahi 20.000 sauto koprol Mbah Imam Bayangkara original. Tedak-tedak ati sasono busono tuji antar matian ning palukon ati di tetro gesti. Segera perkinya sidar yang paro daro da cemoro cinondro saking busa dan adil dan mas bagus permati. Lalo
lo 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 au tak sawo ya jos eh eh au au yang koro orisino udah ngongko sekawan sesuai kemparang kemparang adio idan orang-orang kocok dalam koro kata putih yang sawi aderek sekarang sidun para bukono sewa jodok lapar dewi sobatit ayo karo bocah bagus say ha ho ha ya oi. Serono prajurit pangadeg saking Praja Bantara Abi. Engkang sami nderek jengane wis diwun amal Dewi Sobolaket lampah yang para kadang kutha. Wayagara original kang mijil saking pojok Majarata Kota Kediri. Dipun pandhekani dening Pemuden Gusto Bapak Saleh. Engkang sami mangerti. Hai. Aus. Bayi mam, sauto tambah 20.000 bayi mam. Ayo bayi mam, itu sauto purai. Wah, tepuk tangannya mana? Wah, Mayangkara original. Bayangkara original. Ooh.
Derek tak lupa memperat serit sakit mata ben darakit. Ante sang seroni ketelengi ono kangen ane reboyo lera gede boyo arep kiwo. Semudah sakit kerumpul rapatnya sang merabu. Cereng sakit. Obo-obo suramorote jaya luti raimbang eno wade-wade tukaneng sang merabu caleng sergi mengwoso onteng latang gunung kendik arasa bega tindaeng para jirit sakit latang bantari ketatus merang bonde walawati oi hehehe Sinun kula ingkang sowan kula srenggih ingkang sowan sinun. Sumangga Gusti Pati. Tak derek-derek menyang kediri ayo kumpul sak padyane alun-alun. Rekta daya prajet saking klataban tanugi mboyong Dewi Sangga Langgetae. Unta ping sang Prabu celeng srenggi sakembaran. Suramarata jaya lutira Mayangkara orijina retaning sang Prabu caleng srenggi mugi sang Prabu caleng gembel panguwasa ten latah gunung kendhek para abiyantara repta daya prajurit minangka dutane Ngangkara Murha saking Praja Ludaya. Ati-ati karo bocah bagus. Mayangkara Orijina. Dene Batang Murkateng Sutrisno Budaya sampun samapta ing kanthi sawigi diri. Para turing yang sami aritih turung kecacah wonten nem gambar paja saking tataban tari kambing kadiri sang Prabu caleng sregi ketatus perang Bunda Walmati saking papan pasugatan Mayangkara original namung saged ngaturaken sugeng siang sugeng kabeh sadi ngantos titik paripurnanipun papan pasugatan sikra pelotu mingal kaprang campuh sami madyali lera tatit wilete kangge dok para tamtama Mayangkara original maksana siaga ing bales siap siaga Lo,
Mayang koro original sampal perjalanan sewu siji kreasi Kiki Audio Pro dan sedia cok yo Jos Mbak saya menengah rekan yang poro tarikan sabi hari titurong gesi tingkat sana derek sekarang sinon amar dewi sobal sampai perkata kuda bayang koro orisino Pacak garis busono kaparat jeritan minong kosrono kaparat jerit Mitzel saking ralat dan rencaranya kapikel jadi bisa merobu jaleng sergi sos
melorot kapi daru kampai roman sorong radio peluwo kena sorotek neku rikadeng poro taruna wayang poro original ingkang sampeyan gelar judul sales. Sopo Chandra ning Trengginas prodaning para taruna. Ujana Praja Kediri satelung ayuna ketusumane Ayu Dewi Sombolan. Seos. Saya manengah genera lumampah bebasan tanpa wakah rawi-rawi ratas malak-malak butuh sepik mamre rame gawe sini kecak jeruning lumak sono kantos sinarito wonten ngandhapipun salematan kepu cari sang Prabu Jarek Sregi. Geger sak seruning ana raja Kediri tindaknya sang Prabu Jarek Sregi. Arep tadaya para jerit saking tata bantara kedoi labdala Suramana Jaya Lendira Impang Karo Wode Maju. Hai. Yang koro original Ah.
kempel. Baik pangestu ing sonten menika putu panjenengan kawula satwaduru laksana nyuwun tambah pangestu mugi pagelaran menika kales
ing sapi kolo son yang mateng ajiku ajiku sijaran goyang sak goyang ing tengah rasa opet-opet kulawi benang pet sabetake gunung jugruk pet sabetake segoro asat pet sabetake sidabang bayine poro manungso ing wonten ing bumi nuswantoro enggal-enggal dugi enggal-enggal tumeka ing mriki ing papan panggenan nganti aja mari-mari lek oh yen ikson teko sing nambani lumantar jan saking kecanipun Gusti Kang Maha Kawasa aran kasebut angin dan sifatnya saking kersanipun Gusti Allah Kang Maha Kawasa kang kawujud ingkang gaib ingkang maha gaib ilang jawane hadir wong hadir sang guru hadirlah budayane yang mayangkara hadir ilang adate Jawa Timur hadir ha gerak Bos tuli, cak cili-cili, ojo kepriwar. Jurun kalangan, manek kumilang cahyo kumilang sang atayok, irang arang kang ningali sa jurun cuto. Objak no pemarutuk aran banjir moto, siro lungo. Sir Alex saat ini urip. Ya ikson sejatini urip siro sejatini Allah ya ikson sejatini Allah sir ibu Rasulullah pangucap ibu Allah jasad Allah badan putih tanpa putih sir Allah rasani Allah siro sejatini Allah ya ikson sejatini Allah Nyuwun sampai pangestu Eyang Bathara Surya Eyang kang madhangi jagat srengenge bumi saisine kawula nyuwun sampai pangestu panjenengan nyuwun dipun paringi kekiatan
Joseng monoton solahnya be. Persiapan 1, 2, 3 pukul. Jos. Mainkan be. Jos buka sini. Jos. Siapa bahkan kendang jaranan pun pukul bahkan. Mayang koro
Yeah.
pelopor Cerorong Sewu Siji Kreasi Kiki Interpres Atur Dengan Dunia Thank you.